Ezra 3 Pembanguning Mesbah. Sugeng dalu pedal menika kawula badhe nglajengaken maos kitab Ezra. Inggih menika saking Ezra 3 pembanguning Mesbah. Barengan sik sasi kapitu sawise wong Israel padha manggon ana ing kutha-kuthane. Nuli rakyat kabeh padha saiyek ngumpul ana ing Yerusalem. Imam Yesua putrane Imam Yosadak kanthi sadulure para imam. Karosan Zerubabel putrane sang Shealtiel karo para sedherake banjur padha tumandang bangun misbah kagungane Gusti Allah Israel. Kanggo nyaosake korban ubaran, condong karo kangus kapacak ana ing Torate Nabi Musa abdining Allah. Misbahe diadekake ana ing panggonane lawas sanadyan padha wedi marang bangsa kang manggon ing kono nuli padha nyaosake korban ubaran marang Pangeran Yahweh ana ing misbah iku. Korban ubaran ing wayah esuk lan sore. Karo dene padha netepi riyaya tan seping taruk condong karo kang wis kapacak sarta ing sadina-dina nyaosake korban ubaran miturut cacah kang wis katentokake yaiku saben dina kaya kang wis kapranata kanggo ing dina iku. Lan wiwit ing dina iku dianakake korban ubaran kang tetep uga kanggo ing tanggal anyar lan saben dina riyaya kang suci kagem Sang Yahweh. Apa dene saben-saben ana wong kang nyaosake korban mono suka katur marang Pangeran Yahweh. Anggone padha miwiti nyaosake korban ubaran marang Sang Yahweh iku ing sasi kapitu mau tanggal sepisan. Sanajan padal mane suci Sang Yahweh durung pinalesan. Muli padha wene duit marang para tukang batu lan tukang kayu. Sartong wenehi pangan lan umben-umben tuwin lengo marang wong sidon lan tirus supaya padha nggawa kayu eres saka ing pagunungan Lebanon nganti tekan segara ing sasedhake Yafo miturut idin kang wis diparingake dening Sang Prabu Koresi Prabu ing Persia. Masang pandemening padaleman suci bareng nyandak taun kang kapindho sawise padha teka ing padalemaning Allah ing Yerusalem ing sasi kapindho Sang Zerubabel putrane Sang Shealtiel lan Imam Yesua putrane Imam Yosadak karo para sedherek liyane yaiku para imam lan para wong Lewi apa dene sakai wong kang padha bali saka ing tawanan menyang ing Yerusalem padha wiwit tumandang ing gawe sarta padha matah para wong Lewi kang umur 20 taun sapan dhuwur supaya padha mulat-mulatake pagawean bangun padalemaning Pangeran Yahweh. Imam Yesua karo para putrane lan para sedherake duwin Sang Kadmiel karo para putrane para wong Yehuda padha saiyek mulat-mulatake wong kang padha nglakoni pagawean tumrap ing padalemaning Gusti Allah. Mangkono uga Bani Hinadad karo para putrane lan sedherake para wong Lewi. Ana dene nalika para tukang padha masang tetalese padalemane Sang Yahweh, para imam banjur padha mapan kelawan menganggu miturut kalungguhane kambing gawa kala sangka. Sarta para wong Lewi Bani Asaf lawan gawa kecer kanggo ngluhurake Sang Yahweh miturut tatanane Sang Prabu Daud ratu ing Israel. Kelawan sesauran anggone padha ngidungake repen pepujian lan pangucap syukur kagem Sang Yahweh. Amarga pangeran iku isih darma kaula ambal malih. Amarga pangeran iku asih darma sih sesetiane iku langgeng tumrap Israel. Lan wong saumat kabeh padha surak-surak sora
kalawan memuji marang Sang Yehuwa, awit padalemane Pangeran Yehuwa wis kinalesan. Nanging panunggalane para imam lan para wong Lewi sarta para kepalaning kulawangsa kang wis tuwa sarta isih menangi padalemane kang dingin, akeh kang padha nangis karonto-ronto nalika ndeleng wong padha masang petalse padaleman iku. Mongko wong akeh padha surak-surak seru marga saka bungae. Wong-wong nganti ora padha bisa bedakake suarane wong surak-surak marga saka bungah karo suarane tangise rakyat. Amarga wong akeh padha surak-surak soro suarane nganti keprungu saka ing kadoan. Kaula lajengaken maos Ezra sekawan. Pembangunane kutha Yerusalem kandhep marga saka panglawane bangsa kang manggon ing kono. Bareng satrone wong Yehuda lan Benyamin padha krungu yen wong kang mulih padha kaula ambali malih, yen wong kang mulih saka ing pembuangan iku padha mbangun padalman suci kagem Sang Yehuwa Gusti Allah Israel, banjur padha nemoni Sang Zerubabel lan para kepalaning kulawangsa sarta padha matur. Kula sami kalilano tumut bangun kalian panjenengan sedaya. Ujar kula inggih sami nyabekti dumateng Gusti Allah panjenengan sami kados panjenengan. Lan inggih tansah sami kula saosi kurban wiwit jamanipun Sang Prabu Esarhaddon Ratu ing Asur ingkang dawuh mindah kula mriki. Nanging Sang Zerubabel lan Imam Yesua duwin para kepalaning kulawangsane Israel liyane iku padha celaku marang wong-wong mau. Ing sarene menika urusan kula piyambak. Bab bangun padaleman kagem Gusti Allah kula menika mila kula piyambak ingkang badhe sami bangun kagem Pangeran Yehuwa Gusti Allahipun Israel. Kados ingkang sampun kadhawuhaken dhateng kula sedaya dening Sang Prabu Koresi Ratu ing negari Persia. Ing kono bangsa kang manggon ing kono mau nuli padha gawe kendoning kerkate para wong Yehuda lan padha njalari wedi mangun. Malah nalika jaman Sang Prabu Koresi Ratu ing negara Persia nganti tumeka ing jumenenge Sang Prabu Darius Ratu ing negara Persia, wong-wong mau padha ngeseli para juru ngembani prakara supaya nglawan para wong Yehuda amrih rumo padha agane. Nalika jumenenge Sang Prabu Ahasiweros ing wiwitane anggone ngasta paprintahan, wong mau padha ngunjukake layang panggugat tumrap para wong kang wis padha manggon ing Yehuda lan ing Yerusalem. Lan nalika jumenenge Prabu Artahsasta, Bislam, Mitredat lan Abel karo para kandhine liyane banjur padha nulis layang konjuk marang Sang Prabu Artahsasta Ratu ing Persia. Layange mau katulis mawa basa Aram kanthi kajarwaake. Bupati Rehum kalian Simsai juru serat sampun sami damel serat bab Yerusalem konjuk dumateng Sang Prabu Artahsasta ingkang isinipun mekaten. Bupati Rehum kalian Simsai juru serat sarta para prokancanipun para hakim saha para punggawa saandahanipun tiyang Persia, tiyang saking Erek, tiyang saking Babil saha tiyang saking Susan inggih menika tiyang Elam win bangsa-bangsa sanesipun ingkang dipun pindah dening panjenenganipun Sang Asnapar ingkang agung lan minulya sarta kadhawuhan manggen wonten ing kitha Samaria lan ing tlatah sanesipun sakilanipun Benawi Efrat. Iki turunane layang kang diunjukake marang panjenengane. Kunjuk ing ngarsa dalem Sang Prabu Artahsasta saking kawula para abdi dalem para tiyang ingkang wonten ing wewengkon sakilaning Benawi Efrat. Mugi kauningana ing Sang Prabu bilih tiyang Yahudi ingkang sami bidal saking ngarsa dalem dhateng ing panggenan kawula menika sampun sami dumugi ing Yerusalem.
tiang-tiang wau sak menika sawek bangun kita ingkang tiyangipun sami duraka lan dursila menika. Sami ndandosi baluwartinipun sarta nyantosaken tetaosipun. Ingkang menika mugi kauningana ing Sang Prabu bilih menawi kita menika sampun kabangun malih sarta baluwartinipun sampun rampung, tiyangipun boten badhe asok paos saha bulu peti utawi beya malih temah damel kapitunanipun para ratu. Wondene sak menika sarehning kawula sampun sami gadah sesambetan kalian Sang Prabu sarta boten saged ningali Sang Prabu angsal panacat. Pramila kawula sami kengkenan ngaturi uninga dumateng Sang Prabu supados kawontenaken paniti priksa ing serat babatipun para leluhur dalem. Panjenengan dalem lajeng badhe manggih ing serat babat mriku sarta badhe muningani bilih kita menika pancen sampun dados kita duraka ingkang tansah njalari pitunanipun para ratu tuwin ing daerah-daerah. Menapa malih tiyang isinipun sampun wiwit kinomila tansah wontenaken pageger ngantos kita menika dados risak. Kawula sami ngaturi pirsa dumateng Sang Prabu menawi ngantos kelampahan kita menika kabangun malih saha baluwartinipun sampun rampung, panjenengan dalem temah boten badhe kagungan jajahan malih wonten ing sakilenipun benawi Efrat. Sang Prabu banjur paring wangsulan mangkene gumeka marang Bupati Rehum lan Simsae juru tulis sarta para kanca-kanca liyane kang padha manggon ana ing Samaria lan daerah liyane ing sandhange Gunawan Efrat. Salam. Lah saiki layang patutan kang sira unjukake marang ingsun iku wis kawaca ana ing ngarsane ingsun kanthi gamblang. Sarta ingsun ya wis paring dawuh niti priksa. Inemune paniti priksa mau ya iku menawa negara iku pancen wiwit ing kuna mula mbangkang marang para ratu sarta wong saisining negara iku tansah tumindak duraka lan balela. Karo dene ing Yerusalem kono dek biyen tau ana ratu-ratune kang kuwasa kang padha ngereh satlatah sabrange Bengawan Efrat sarta panjenengane iku kang padha disaosi pajek buru bekti lan beya. Kang iku padha perintahna wong mau supaya padha lerena aja nganti kutha iku dibangun maneh sadurunge ingsun paring dawuh. Lan padha ngatekno temenan supaya sira aja nganti tledor ing bab iki. Apa ta paedahe yen kang marakake kapitunane para ratu iku saya wuh akeh. Wondene bareng turunane nglayani Sang Prabu Artaksasta kawacaake marang Sang Rehum lan Simsae juru tulise sarta para kanca-kancane. Wong iku banjur padha budhal menyang Yerusalem nemoni para wong Yahudi sarta padha dipeksa kanthi keras supaya padha leren anggone nyambut gawe. Pekaten kawula sampun maos kitab Ezra dumugi Ezra sekawan ayatipun dumugi ayat 23. Lan kawula badhe nglajengaken maos Ezra sekawan mulai ayat 23.